Lan semoga atur pasugatan seni ingkang ongkos kawan saking Skarimba kapiyarsa. Pangcapu ngadwong kang lagi lumaksana pun di papan tundaning lampah iya tundaning carita bebasan adoh digawe cerak-cerak ki gawe adoh kayata ana ing tumbas swalayan kene kabeh kewan klumpuk dadi siji. Antara wilujeng ingkang sami ora wonten mriki dewa sepuh kita mati miyos nabi panutan Muhammad nabi kang pungkasan ingkang amarnata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa. Antara wilujeng ingkang sami ora wonten mriki ane mewa sepuh kita hormati miyos nabi panutan Nabi Muhammad nabi kang pungkasan ingkang amarnata para pamirsa ingkang perintah kita sedaya paweling sega wajib kita bocah samiku kudu sing sabar anggone mudi ngelu awet kang diin hati bisa mengerti Allah pangeran ya Allah Rabbi. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, semua pemuda Islam Indonesia. Ayo para kanca enggal padha ngupaya kanggo belani agama Islam kang kanthi luwih mulya akhirat kejaba saking agama sebab kita enggal padha ngupaya yen ora kersa bisa kena cobane manungsa ya iku bakal tumeka nanging kapan mau ora ngerti bakal tumeka. Amin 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 ya Allah Rabbal Alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal Alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal Alamin. Kula nyuwun pangapura. Iki lho kewane besar kewane Skarimba sing kuat gambarke macan sing iso dadi pemimpin ngisorane sing lemah iso dipolosoro diwaneka warna dinambar kebu sapi warak. Mas yo ning alon-alon iupe ning kulon omah ayune yo mas yo ora ketiun bubrake wong omah kali tengah-tengah ana wate wetan kemati ya mas yo kulon kemati timbang podo
apotek. Ali-ali awas yo matane telu ilang siji yo mas yo timbang jembangan besok kapan anggone memantu tak sumbang sarung pegalongan. Aku emoh sarung pekalongan sing tak celuk selendang biru. Aku emoh ya dek ya bojo colongan sing tak calok resmi penghulu. Namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam budaya terang asal dawe dari pangeran. Kone lakoni sholat kabeh tedune bayar zakat timbang poso wulan Ramadan ping 5 kaji lamun kuwasa.
menungso apa kabar kalau dosa. Ya Pak Go. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudahlah terang, asal gawe dari pangeran. Ya prakanca ngawaru ana rukun Islam yaiku 5 syahadat, loro rukun kang siji besok sira Cekap semanten lan mekaten menggah atur pasugatan seni saking Sekar Rimba.